mbakmu sak kotak tok lho asline. Oke, berarti sampean iki rono. Ya. Aja gawe musik cangkemmu dhewe muni yo. Kowe sakit, kowe aja ngesruh. Ora, wis pokoke batese iki. Iya. Oke, ora apa-apa. Oke. Oke. Ya. Oke, deal. Ya, deal. Ngantek ngangge musikku titenono. Sampai kok dalang sindenku titenono kowe. Kowe bengok dhewe. Mas, yo Mas. Mantep dhewe. Arep sing Iya nyindir ta? sapa? Ya, wirawene lah. Ayo, sayu. Ayo. Iya mas, iya mas. Kasih. Nah, jangan lupa mau tak goyang loh ya ini ya. Alas goyangan sembarang. Iki wis Ya terus Dang, musik. Las ya. Alas. Ya. Ayo, dari. Kari mane. Manut awakmu nduk manut awakmu. Lah, ora pakai dhewe sak grup. Lagi koncoku dorono mas. Ora apa-apa awakmu. Piye? Awakmu melu kene ae. Tenan aku jaminan.